Aja susah. Nggih, niki wae dolanan nggih. Ya, Untuk tamu undangan ugi temanten kekalih. Diaturi napa nggih Pak nggih? Ya sing nyemek-nyemek sik upamane campur sarine sing rada halus. Halus nggih. Katuran sesi demen nggih. Oke. Nggih. Untuk teman-teman para tamu dan ugi keluarga besar sedanipun Bapak Kliwon. Terkenal iku Pak Kliwon ngoten. Nggih. Aku malah lagi denger iki ya. Nggih. Aku malah tulisane nang ngarep. Langsung mawon nggih Mas, monggo. Ayo dados Mas, sesi demen. Biasanya tak terlalu urip muta mati. Batunya keras Mas. Bengok kabeh sing ngompak ngolek ben wangi. Bu, sing mriko derek bengok. Masak wis mateng ta urung kok tinggal rene le, Mak. Epon. Urepono.
Pak. Kakak itu Malah iki njaluk diparani apa piye kok ketoke kalem men. Pak jenengan apa mboten saged mesem to, Pak? Wih, bayaran wis kadung entek sing di omah ra gelem mesem aku marai susah. Tak tawangane ya apa ngono lho. Sabar ya, Mas. ya inna wa ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti. Nggih. Pak Kliwon. Sing di omah iki nek tak tawani biasane terus nyawer 200 ngono. Jenengan ngersake napa, Pak? Lah kok ngredeg apa piye rasane atine? Niki gadah damane nding-nding. Wis to tenang rasa dipikir. Sok sing balekno buan ya anak mah. Lah mikir, ibuke pundi? Alah, Ibu. Iki jam siang, Bu. Ngersake gending napa? Boten ngertos gending. Padha kalih kula Bu ngertine dhuwit. Mata dihitung ya apa? Pertama